Wong kuwi kok hadap ke mana? Mune daster maut-maut tesan ke. Melu. Bos medun mepet. Dudek lah. Soteng men dikira aku ning cekel. Pilote Badari. Mau aja muni ngono. Panopine kurang. Elok Pak Benum Lopes. Leng remote arep madeburi. Wah, sangar. Tempel jempole iki lho. Koran kan opine iki lha apik tenan. Nggo lelek. Lah ekone tak gawe 35 mau. Dikine 20 ae yo. Sidak. Rete gedheke eksponen wis ra apa-apa.